warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. La haula wa la quwwata illa billah. Kang kula hormati para alim ulama, ingkang kula hormati sahibul bait ingkang menika keluarga saking Haji Salim lan sedaya takmir Masjid Al Hikmah. Kang kula hormati jamaah majelis ngulah pikir malam Rebu. Mugi-mugi kita sedaya dipun paring kesehatan, dipun paring tetepipun iman, tetepipun Islam sehingga akhir hayat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah ingkang kula hormati, alhamdulillah ing dalu menika insyaallah kitab Risalatul Muawanah khotam. Kanthi menika kita syukuri moga kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saumpami mengke wonten napa-napa ngoten nggih alhamdulillah. Sing jelas aku sampun wonten pun bentuk syukur niku. Biasane kopi wonten, jajan wonten niku bentuk syukur dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan monggo kita lajengaken kirang kedik ingkang kita bahas, ingkang kita waos sehingga angsal barokahipun saking muallif inggih punika Al-Habib Abdillah bin Alawi Al-Haddad sami muallifun Risalatul Muawanah nggih Habib Al-Haddad Rabibul Haddad niku sami singkoklok. Ternyata isinipun kathah ingkang kita beto sangu sowan dhateng Gusti Allah winjing. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ya Dawudu, Allah dawuh, ya Dawudu he Nabi Dawud, isma' ngrungokno sira minni saking ingsun, wal haqqo lan ing hak, akulu ngendika sapa ingsun, ngendika ngeten, man utawi sapane wong iku lakiyani lamun tetemu sapa man ing ingsun min ibadi saking pira-pira kawula ingsun wa utawi man iku ya khofu wedi sapa man wedi ngazabahu ing siksane eman lam ungadzibahu mongko ora niksa sapa ingsun ing man binari kelawan neraka ingsun. Dados kita binjing menika sedaya badhe sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah ketika kita menika sowan bertemu kalian Gusti Allah, terus kita menika wedi kalih siksane Gusti Allah, mongko Allah nggih boten bakal nyiksa. Allah badhe boten bakal nyiksa kalih tiyang ingkang wedi kalian siksane Gusti Allah ketika kita sowan benjing. Ya Dawuduhe
Nabi Dawud, isma ngrungokno sira minni saking ingsun wal haqqolan ing hak aku lu ngendika sapa ingsun man sapa-sapane wong lakiyani ketemu sapa man ing ingsun min ibadi saking pira-pira kawula ingsun la wa kale utawi man iku mustahyin wong kang isin mimma asihi saking pira-pira maksiate man yo angsa itu mongko nglalekaken sapa ingsun tahu ing malaikat khafadho iman nglalekaken dambau ing dosane man walam as'alhu lan ora nakokaken sapa ingsun ing man ngandu saking dampah. Salajengipun Allah dawuh malih dateng Nabi Dawud, besok wong-wong sing ketemu aku terus wong kono mang rumangsa isin ketika melakukan maksiat, rumangsa isin ketika melakukan maksiat napa kemawon Allah akan membuat lupa datang malaikat. Allah akan membuat lupa datang malaikat nulisi niku wau dosa-dosa niku wau. Lek pun ngoten Allah boten badhe nangeti tiyang niku wau. Jadi malaikat dilalekne teng Gusti Allah. Sing penting duwe rasa isin setelah melakukan maksiat, setelah melakukan dosa. Sekarang banyak sing ra duwe isin. Gayane ngisini. Zaman sekarang kan ngoten. Orang duwe isin gayane malah ngisini. Berarti yang sing maksiat terus ndak duwe isin blas, marem. Harus sowan Gusti Allah marem nggawa maksiat niku mbiji nggih tetep disiksa. Lek duwe isin berarti malaikat lali. Ndak dicatet maksiate kono mang sehingga Allah akan tidak bertanya. Pun sing penting duwe isin. Mau wedi kalih siksane Gusti Allah. Sakniki isin setelah melakukan maksiat. Ya Dawud, Dawud isma ngrungokno sira minni saking ingsun wal haqqolan ing hak aku lu ngendika sapa ingsun lau anangap dan lamun setuhune kawula min ibadi saking pira-pira kawula ingsun iku ngamila nglakoni sapa ngabdi khaswat dunya ing kebake donya apane dunuban dosane wa kali utawi man iku musirron wong kang netepi ngalaiha ing ngatasé dosa ngalaiha ing ngatasé dunubun sabare ngoten sumana dima mongko nuli getun sapa wong wastaghfarani lan nyuwun ngapura sapa wong ing ingsun marrotan kelawan ambal wahidatan kang siji wa alim tulan weruh sapa ingsun min qalbihi saking atine man yen annahu ing setune man iku layuridu ora ngarepaken sapa man yarji ing baleni sapa man ilaiha maring dunub abadan ing dalem selawase alqaituha mongko nguncalaken sapa ingsun ing dunub nganhu ando saking man. Dados benjing lek enek wong ketemu kalih Gusti Allah ngamal sak kebeke donya ngamal dosa
nglakoni dosa sak kebeke donya. Terus wong kono mang terus asale nglakoni donya. Selajengipun tiyang niku wau rumangsa getun. Bar rumangsa getun terus njaluk ngapura mik sepisan tok. Njaluk ngapura mik sepisan tok. Allah ngerti lek neng atine man kono mang, neng atine wong sing nglakoni dosa kono mang ora bakal baleni selawase, ngono kuwi diguwak dosa-dosane. Dipun guwak. Tapi syaratnya nggih kudu getun niku wau. Ora bakal nglakoni dosa neh ket umur 20 tahun teko umur 40 tahun pomone. Nggih. Nglakoni dosa. Mi istighfar sepisan tok, tetapi di hatinya tidak akan mengulangi lagi dosa-dosa itu, dan Allah tahu ngoten niku mengke dosa-dosane dipun buang, dipun uncalaken teng medun cara ngoten nggih. Wis diuncali diguwak ngono ae. Asra amin hubutit tayri minas samai ilal ardi. Le bantere guwake dosa-dosa kono mang luwih cepet tinimbang manuk miber teko dhuwur sampai teko ngisor. Nyelurute ngoten niku. Dadi luwih cepet asale buang. Jauh. Kala matur sapa Daud, Ilahi, duh pangeran kula, laka kagem panjenengan alhamdu utawi puji. Min ajli dalika saking arahe mengkono-mengkono pangapura. Layam bagi boten prayogi liman kedue wong ya'rifuka kang sumerep kang ngerti sapa man ing panjenengan ayak to'a ing yen to megotaken sapa man rojaahu ing pangarep-pangarepe man ngan saking panjenengan. Nabi Daud matur dateng Gusti Allah, puji namung kagem panjenengan tok. Jenengan niku murah, jenengan niku welas asih, boten cocok bagi orang-orang yang mengerti bahwa panjenengan niku jembar lumane, terus megot boten ngarep-ngarep pangapura dateng panjenengan, boten kagungan rojak blas, niku salah besar. Terus bagi tiang ingkang ngertos bahwa sifat lumane Allah niku jembar, mestine tiang menika selalu rojak datang Gusti Allah, ngarep-ngarep rahmatipun Gusti Allah. Lek nyate ra njaluk berarti wong mendo, wong putus asa. Ngoten. Pun. Allahumma tu Gusti Allah. Niki jenengan amini, nggih. Niki pun mulai donga niki. Allahumma tu Gusti Allah, iktina mugi paring panjenengan milladunka saking ngerso panjenengan paringi ajron ing ganjaran ngaziman kang agung. Wahdina lan mugi nedahaken panjenengan ing kita siraton ing dalan mustaqiman kang jejeg.
Wajib ngal-nalan mugi ndatosaken panjenengan ing kita minal ladina saking gulungane tiyang kathah angamta kang sampun paring panjenengan ngalaihim angamta kang sampun paring nikmat panjenengan ngalaihim ing atase tiyang kathah minan nabiyina saking pira-pira nabi wasidikina lan pira-pira siddiqin wasyuhada ilan pira-pira wong kang mati syahid wasolihina lan pira-pira wong kang soleh wahasuna lan bagus sapa ulaika sedaya nabiyin siddiqin apane rafiqon oleh dadi kanca dalikan fadlu utawi mengkono-mengkono ijeknal minal ladina iku minallahi saking Gusti Allah dalika utawi mengkono-mengkono ijeknal minal ladina iku al fadlu kautaman minallahi saking Gusti Allah wa kafalan wis cekap sapa bilai Gusti Allah apane aliman oleh ngudaneni walhamdulillah tawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah awalan ing dalem kawitane wa akhiran lan ing dalem pungkasane wa batinan lan ing dalem batine wa zahiran lan ing dalem zahire huwa ya Allah iku al awwalu kang kawitan wal akhiru lan kang akhir wal zahiru lan kang zahir wal batinu lan kang batin wa utawi Allah bikuli syai'in kelawan saben-saben suwiji iku ngalimun kang ngudaneni ma ing barang sa'a kang resakaken sapa Allah Gusti Allah la quwwata illa billah ora ana kekuatan illa billahi kejaba angin pertolonganipun Gusti Allah. Alhamdulillah tawi sekabehane puji iku lillahi tertamtu kagungane Gusti Allah. Alladzi hadana kang nuduhaken sapa Allah ing kita. Lihadza maring iki nganggit kita. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita iku linah tadiya. Yekti oleh pitutuh laula an hadana lamun ora nuduhaken ing kita sapa Allah Gusti Allah ya Allah ij'alna wa uladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa ahlana min ahli ilmi walil khair wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wad dhair Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah ya kafi ya mughni ya fattahu ya razzaq ya kafi ya mughni ya fattahu ya razzaq ya kafi ya mughni ya fattahu ya razzaq ya latif ya latif ya latif ya latif ya badi as-samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Gitu ngene kita. Lakot jaat yakti teman-teman teko sapa rusul rabbina pira-pira utusane pangeran ingsun bil haqqi kelawan hak wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu luweh pirsa wa kamu lan luweh bijaksana alhamdulillah tawi sekabehane puji iku lillahi tertamtu kagungane Gusti Allah alladzi allama kang meruhaken sapa Allah al insana ing menungso ma ing barang lam ya'lam kang ora weruh sapa lam ya'lam kang durung weruh sapa menungso wa sallallahu mugi-mugi tambah rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah ala sayidina ing atase Gusti kita Muhammad den rupane Muhammad wa alihi lan keluargane Muhammad wa sahbihi lan sahabate Muhammad wa sallam lan paring rahmat salam sapa Allah ai alan nabi sallallahu alaihi wasallam
Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Astagfirullah masyarakat ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah sampun katam mugi-mugi minjing saged dados seksi kita wonten ing yaumil qiyamah. Dados seksi ingkang sae. Soale napa sedaya barang ingkang kita buta datang majelis zikir, majelis taklim benjing dados seksi sedaya. Ketika lambe ndak iso ngomong, ilat ra iso muni, kabeh mengke ngomong piyambak-piyambak. Tembok sing saman sendeni benjing nggih dados seksi pun sedaya mawon kopiah, sarung menika dados seksi lan mugi-mugi kita lan keluarga kita dipundadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Lah iya toh. Iya toh mandi omong aku. Tenang. Enak toh. Apa sing bungkar? Bungkar kan angkat kene nah, wis kabeh rene. Wis sing nyoteng kok. Heeh. Anak-anak. Oh. Nek Mas ono rene no. Sing nugel aku. Piringe. Mati ngamar. Iya monggo mati. Dipun sik tak piringe anu. Piringe mah sik tak. Nggih nugel pucuke iki lho, tak plane mati ngamar. Kan iso teng Mas anu Pak. Ya kok ngene. Ya Madar. Pon wis. Ya. Iki sing kaca takmir ya.